Ya mene kok wis lautan lek biasane ngisak nembe bali lho. Alah man wedhus diareke ngoyong ini kok mah. Pesan meh didol kok ora payu iki lho. Kakek adik mah iki lho susah ini. Lah kayak Pak RT. Nah, toh do ngumpul ning kene, Wah, iki aku wis paham, aku wis ngerti. Keluh kesahmu ki apa? Wedhus murah payu-payu to. Wis, ora usah mbok pikiri, sing tenang, sing ayem. Rezeki, maut, jodoh, Gusti Allah sing ngatur. Mbok pakani wedhusku iki wis kowe entuk pahala, wis mesti tekan kono. Wis ora usah mbok pikiri, sing tenang, sing ayem. Ya toh? Betul? Betul. Ah, wis ning ngono saiki ngopi wae piye? Ya toh? Ngopi. Lanjut.